sak temene pangkatku ki ora endek-endek nemen. Penata tingkat 1 golongan 3D tur sih menyandang jabatan eselon 4A. Umume kanca-kancaku tunggal instansi utawa liya instansi sing duwe pangkat lan jabatan kaya aku ngono iku paling ora wis duwe kendaraan pribadi roda 4. Nanging kanggone aku aja maneh kok kendaraan roda 4 selagine arep mboyong keluargaku saka Bojonegoro Tuban wae ora kuat ngontrak omah. Sidane keluarga tetep ning Bojonegoro, banjur aku ngalahi budal ning Tuban. Iku wae ora kos nanging manggon ning kantor, nek bengi turune trimo jejer kursi bantalan tas. Nek sarapan ngiras mangan awan jam 11 ning gerdu laut bareng dulur-dulur tukang becak. Mangan sore jam 6 ning warung murah cedhak rumah sakit bareng wong-wong sing padha nunggu keluargane sing diopname ing rumah sakit. Nek aku manggon kantor ngono iku sing seneng Muis penjaga malam mergo ana kancane jaga bengi. Ibu kok mboten dipunjak mriki to, Pak? Alah Mas, ora kuat ngontrak omah. Lah nek aku dhewe ngono ra bebas manggon kantor, banyune jeding agung, listrik ya cukup. Nanging bahaya lho Pak, pegawai negeri teng Tuban iku nek ketok bujang kathah cewek sing ngincer. Alah, ngincer aku ki sing diincer apane? Wong bayaran wae ora tau wutuh kok Mas. Nanging cewek ngriki mboten ngincer bayaran, nadyan bayaran sithik mboten masalah, sing penting gadah nip. Tiang nek sampun gadah nip larise kados pisang goreng. Ya wis nek ngono aku golekno cewek sing ayu, legan, sugih, tur blobo. Kudu ayu mergo aku seneng wong ayu. Isih legan dadi ora bakal ana masalah. Sugih mergo ben ora jagake bayaranku. Blobo perlune ben iso bantu keluargaku. Lah mangke ibu dos pundi? Anggere entuk wong sing memenuhi syarat kaya ngono mesti setuju. Mangkono yen aku pinuju guyon karo Muis ben ora ngantuk. Dina Kamis wage wayah asar kutha Tuban digrujuk udan deres kaya disok saka langit. Wayah magrib lagi terang, hawane adem, weteng kroncongan njaluk diisi. Arep metu golek mangan, Muis durung teko. Aku rada ngersula duku manggon kantor tekane sak penake dhewe. Sesuk arep tak elingne ora mlebu utawa teko telat mergo udan iku ora kena kanggo alasan, mergo wis diwenehi sepeda lan mantel. Dadak keprungu swara srak-srek sikil nyeret sandal ning dalan sing kebak kricak. Mbok menawa Muis teko. Pranyata bareng tak inguk dudu Muis sing teko nanging cewek ayu. Pancen saben sore akeh muda-mudi sing teko ning kantorku ndeleng pengumuman pasar kerja. Aku metu terus takon kanggo abang-abang lambe. Mau ketemu siapa Mbak? Badhe ningali pengumuman pasar kerja. Ada Mbak, tapi kerja di luar negeri. Wah, keleresan Pak, kula kepingin datang luar negeri. Tapi tenaga kasar Mbak, untuk sampean tidak cocok. Mosok sampean arep dadi pramuwismo? Mboten menapa-menapa, dados pramuwismo kula nggih purun Pak. Loh, Mbak apa sudah mengerti artinya pramuwisma? Nah, itu pembantu rumah tangga, pokoknya babu lah. Apa Mbak gelem dadi babu sing penggaweane umbah-umbah, setrika, res-rese omah? Lah, kenging menapa mboten purun? Pokok halal rasampun. Wah, bocah iki sajake duwe masalah, kok nekat arep dadi pramuwisma. Coba Mbak duduk sini,
Saya ingin tahu, mungkin Mbak punya masalah. Bocah mau tak jak lungguh ning ruang tunggu. Kesorotan lampu teras bocah wadon iki katon kaya putri Cina sing huayu kaya bintang film Mandarin. Nanging pinter basa Jawa, merga yen tak jak omong jawabe nganggo basa Jawa, terus mula aku banjur ganti nganggo basa Jawa. Kosek Mbak, sampeyan kok pinter basa Jawa ya? Lah nggih, wong kula lair lan dipun agengaken wonten tanah Jawi. Srawung kula nggih kalian tiang Jawi, dados nggih cinta kalian Jawi. Lah asmane sapa Mbak? Nami kula kok Julan, parabanipun Lani. Wah, omongane alus lungguhe mepet aku katik ambune wangi nyegrak. Sapa wonge dipepeti wong ayu kok ora merinding. Lah daleme ngendi Mbak? Wingking Polres. Lho, mburi Polres? Sak ngertiku mburi Polres iku ora ana perkampungan, nanging arep kepriye maneh wong nyatane omahe ning kono. Mbok menawa aku sing ora ngerti. Lah apa sebabe Mbak Lani kok nekat kepengin dadi pramuwisma? Amargi kula kesepen wonten griya, kula menika piyambakan wong pancen lolo. Lah mamae? Mama sampun kapundhut nalika ngleraken kula. Lah papa? Papa kula wangsul dateng negeri Cina amargi kepengin seda ing negeri leluhur. Kula badhe dipun jak boten purun jalaran sampun kadung cinta tanah Jawi, cinta bangsa Jawi. Saiki ngene wae, ora perlu nyambut gawe ning luar negeri, golek gawean ning kene wae. Senajan bayare setitik nanging keselamatane terjamin Mbak. Nek ning luar negeri iku rawan penyiksaan, rawan perkosaan. Coba to nek manut berita pira wae TKW sing disiksa, diperkosa, ra alung nyambut gawe ning negarane dhewe. Najan bayare sithik nanging selamat Mbak. Pak, kula nyambut damel menika namung kangge bucal sepi. Perkawis bayaran menika boten kula pikir, amargi harta tilarane papa menika lebih dari cukup. Muni mangkono karo lungguhe mingset tambah mepet karo aku. Sing tak gumuni, aku dipepeti wong ayu ambune wangi kok kaya kena gendam. Kaya-kaya ora bisa ngerem kekarepanku. Kaya ora sebaine aku ke Taman Bronto kepengin ngelus sarandune awake. Bocah wadon iku ora nolak. Aku banjur ngelus rambute sing ngembang bakung sabokong. Sing dielus meneng wae malah semende ning awakku. Weruh sikepe Lani sing pasrah, aku tambah luwih wani maneh ngelus pipine, nyedot irunge, lambene, janggute, terus tanganku sobo ngendi-ngendi. Pokoke bengi iku aku kelakon pepasihan karo Lani, tak sayang pipine bathuke. Cekake olehku pacaran bengi iku prosese cepet banget. Kamangka jaman aku pacaran karo bekas pacarku mbiyen, setahun aku lagi bisa nyayang pipine. Iku wae peksan, tur sawise aku nembung marang wong tuane bakal tak jak urip bebarengan. Lah bareng pacaran karo Lani lagi pirang menit lah kok wis bisa tumindak sakarepku. Nek ngono pancen Lani mono bocah geleman. Bisa digambarake kaya apa polahku bengi iku. Wong lanang normal adoh keluarga, kepethuk wong ayu, geleman ana ing panggonan sepi, adoh perkampungan, kathik peteng pisan. Pokoke bengi iku manuk gereja uleng-ulengan nemu begja ning petengan.
Aku wis lali saka sakabehane. Aku wis ora mikir apa bengi iku Muis wis teko jaga apa durung. Upamane ora teko ya ora apa-apa, wong aku wis entuk kanca sing luwih nyenengake tinimbang Muis. Lani dhewe wis ora kakehan omong, ya mung duwe penjaluk marang aku supaya gelem ngancani ning omahe saben dina Senin nganti Sabtu. Dene malam Minggu lan Senin aku diwenehi kalodhangan kumpul keluarga ning Bojonegoro. Nanging kosok baline Lani gelem ngorbanake harta tinggalane papahe kanggo keluargaku. Ateges aku nemokake cewek idamanku kaya sing tak kandhake marang Muis, ayu, legan, sugih tur blaba. Tanpa tak rasa jam ning kantorku wis muni teng-teng ping pindho. Lani ngajak aku supaya ngeterne mulih. Dheweke kuwatir nek kerinan, pokoke sadurunge subuh kudu wis tekan ngomah. Aku sida ngeterake Lani, sadawane ratan aku tansah gandeng renteng datan ginggang sak rambut. Dalan Mastrip bengi iku wis sepi nyenyet, bakul mie lan bakso wis padha mulai kabeh. 50 meter sakidule Polres ana dalan aspalan ngetan parane. Gumunku ora wis jalaran mau esuk dalan iku durung ana, banjur kapan oleh bangun. Nanging pancen kemajuan teknologi pesat banget. Kontraktor saka Korea iku yen bangun dalan mung 5 km ora nganti setengah dina. Dadi yen bangun dalan semono wae dik mau awan wis dadi. Sadawane dalan mau omahe isih arang-arang. Bareng teko kidul etane Polres, Lani mandeg neng ngarep omah gedhong magrong-magrong ana tamane Edipeni. Ya kuwi omahe Lani. Aku njur lungguh ana terase karo ngematake endahe taman. Sak temene aku dijak mlebu omah, nanging tak tolak. Eling-eling aku iki tamu ing wayah bengi. Aku kuwatir nek ana tangga sing ora seneng bisa wae aku digrobyok lan digiring ning kelurahan, bisa kondang sak kutha Tuban sepiro wirangku. Aku ning kono ya ora suwe amarga arep nyiapke senam kesegaran jasmani, mula banjur pamitan. Sadurunge pamit, ku digeret Lani ampingan pot kembang supaya ora ketok saka njaba. Dikecuk lambeku, mbok menawa saking gemese lambeku dicokot rada banter nganti aku njingkat. Weruh aku njingkat, Lani cekikian karo ngelapi lambeku nganggo kacu merga getien sethithik. Sabanjure Lani mlebu omah, jarine arep titip kanggo keluargaku, bareng metu nggawa duit gendelan sak pondongan. Mergo aku iki ora nate nyekel duit, bareng weruh duit sakmono akeh gumun banget. Tanpa tak sadari aku maca istighfar. Astagfirullah. Sanalika listrik mati, mbok menawa anjlok merga kaken muatan, swasana malih peteng dedet. Lani bola-bali tak celuk ora semaur. Aku cilang-cileng ngingeti dhuwur goleki meteran listrik arep dak ceklekne. Dadak sing katon mung lintang abyor ing langit, dene kiwa tengenku grumbul. Aku lagi sadar menawa kesasar ning alaming lelembut. Bareng aku ngingeti kidul kulon, aku weruh lampu ning dhuwur panggonane. Genah iku lampu antena RKPD. Kanthi liwat jalan sidatan aku tumuju lampu mau. Kanthi kesandung-sandung usanane aku tekan ngisor lampu mau. Ateges wis teko ing kantorku. Tak deleng Muis
wis turu nglepus ning ngarep lawang. Bareng wis rada padhang, aku ngingeti kidul wetan ing ngendi aku mau kesasar. Pranyata ing kono ana kuburan Cina sing wis tuwa ora kerumat. Jebule aku disasarake kenya ayu iku ora liya yaiku lelembut ing kuburan Cina.